SPD MMD kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wong teko rene ra usung-usung debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Sing tugas abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho, Bagong riwariwi Surabaya, Tulungagung, Kediri, Malang, nggawa penumpang bendino ora tau sambat. Renak keprondasmu kowe. Subraman SH. Sarjana hukum. Boten son horeg. Iya, ngebrungi gundulmu kuwi. Nesu, nesu wae urip. Kang Mas Wiranoyo. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Mas, pasrah lilo mau apa-apa no gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh aduh. Ngomong ngono diajeng. Upama besok Eh, diajeng. Ayo re, mlaku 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 sunah. Re ayo re, rame rame bebarengan. Re ayo cak, apa gelem melu aku? Cak ayo cak, golengan malang cak ayo. Kalau itu masih Ayo re, laku laku nang ujungan. Re ayo re, rame rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa gelem melu aku? Cak ayo cak, golek kenalan cak ayo. Kalau itu masih Alhamdulillah. Cak Andik TB sugeng dalu. Wilujeng dalu, Bu Cangik, Bu Limbuk. Nggih, kok niki gentos pasangan melih. Nggih. Mesti urusane dhuwit mesti biasane ngene. Mboten. Nggih. Wong niki kan spesial Wah, spesial. ing panjenengan ingkang asta kula padoske rencang ingkang anyar gres. Oh. Ingkang tasih murah. Oh, ini jenenge politik nggak boleh seperti itu. Mboten, mboten. Nyambut gaene bareng yo didum padha. Nggih. No. Leres jenengan, mong kula teng mriki nggih boten pados dhuwit. Lah napa? Nggih, apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis ra iso bayar kok ning kene. Sorry, Bro. Bojoku wis ra duwe BRI. Lah apa? Saiki melok mekar. Malah nemen. Kok sombong e. Derek tepang Gladiwano. Nggih, Gladiwano, nyuwun pangapunten, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Riyen enten Cak Selindro. Nggih. Cak Slentem. Leres. Pelok nggih enten. Heeh. Lah jenengan napa? Lok, Bro. Mboten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma Gandul. Oh, Nggih, Cak kula Gandul. Gandul. Nggih. Asma Kinarya Japa. Tegese. Niki saking bapak kali ibu Gandul menika wonten werdinipun. Nyuwun Werdine? pangapunten. Gandul gan kuwi ganteng. Dul. Ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andi TB peduli dengan seni dan budaya. Oh. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tepuk Tinggalan tangan, para lho. leluhur. Iya, Oke. nggih. Orang bijak sudah mengatakan, barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Wah, betul. Tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan, matur sembah nuwun. Piye Mas? Eh? Pinter omong ngene sik 550 lho Mas. Sumpah. Nggih, iya. Nek ya didandani sing apik. Nggih, Pak Hadi nika lho ngagem blangkon Yogjan. Lho, jatmika luwes kaya mengkono. Bagus. Lah jenengan Lah, nek kula Cak pripun? Gandul bareng Pripun? gawe blangkon kaya nyunggi takir malah ora. Benten no. Nggih. Gandul kuwi apa? Gan kuwi ganteng. Ganteng, ndul kuwi peduli. Benten kali niki. Kula nembe ngertos nek singkatane Andi TB, TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TB T kali B. T menika telek. B menika bebek. Dadine Andi telek bebek nggih niki. Nggih. Kuwi ning kene magang lho. Waduh. Aja. Aku nek modho kono ya kalah neh Kowe no kok aku. bengi iki lancang men ngelokno juraganmu telek bebek, mati uripmu iki karek ning aku. Oh, enggak bisu. Ha bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komet. Iya, iya. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Nggih. Median wilujeng dalu Mas Cahyo. Wilujeng dalu. Alhamdulillah saged sowan teng nggene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki pun apal kalih piyantun mriki. Asring tindak mriki. Sering Nggih. ah, kula nek mlayu teng Kediri niku manggi rencang kula. Sinten? Lho. Kades lek apa? Lamong niki rencang kula. Masya Allah. Kanca Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Lah nggih Pak Haryono sing gagah kaya harimau. Nggih. Wah niku dadi kades pun 3 periode. Wah, hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku Carik Muji. Dukun pijete Carik Muji, modene Sugeng, apal kula niki. Tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Gang 1000. Wah iya. Ngono yang dadak dicekake. Ngono dadak di Inggris nih sampean. Ben terkenal. Ora sampean karo Pak Lurah kok ketoke akrab no, ada hubungan family apa piye? Niku termasuk kula kalih Pak Haryono niku beda bapak, Beda bapak. tapi liya ibu. Tunggal mbah aja-aja. Mboten. Tunggal Nabi Adam. Wah iya. Kula niku matur sembah nuwun. Wah, kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah, luar biasa bangunane apik, lampune padang, jedinge ralok banyune belas. Lho wau kula ngurupke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku golek banyu ora ono terus kula mbeta obat. Oh, Lara apa kok nggo obat? Lho obat ABG niku lho Mas. Waduh ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah, niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Hadi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng gene anu Pak Semampir. Tangklete Pak Hadi, lho Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, sepi. Langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparingne jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Oh, Hadi. dermawan berarti. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, tasih sepi, langsung ngetokno dompet seret. 200.000 diparingke bocange. Nggih, 500 pisan. Wah, wah, priyantun kok blatere kaya ngono. Terus petok neh ora? Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. teng alun-alun. Nah, Eh, Mas Andi, nggih Pak Adi, badhe tanggapan to? Nggih Pak, niki pun wayahe rame. Lah kok ning ngono dhuwitku 500 balekno dhisik. Wah, lah tibane titip ta. Ngarutang apal karo daerah Lamong kowe. Apal? Oh, Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari dua dusun. Nah. Raja sembrono lho kowe. Tenan. Dua dusun apa ae? Ah, dusun Lamong kare dusun Lamiran. Iya. Nah, RT ini 10. RW ini 10, RT ini 23, jumlah penduduknya 6.449, rondone 574 lho. Apal Sing kula kok niku, Pak. apalnya nggon rondo barang lho ora nggih. Mergo survei, Pak, teng mriki. Sampeyan iki ya, dagelan survei. apa sensus penduduk iso kaya ngono iki. Nggih ngapalne sithik-sithik. Lah, nek Pelestarian survei seni budaya Leres. temanya. Leres. Nek tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon, Mas. Wong jeneng rondo iki wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Apa maneh mok gek kuciwa, nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Alah lah iya. Kami tone Paksa aku wedok wis diuber, papunten. Papunten nggih Mak Cange Bu Nggih. Limbuk. Wah, saestu lho kados kejugrukan Gunung Sari kaluberan Segara Madu kula panggih jenengan. Katane sastrane luar Matur biasa. sembah nuwun Ki Cahyo Kuntadi Nggih. kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun Pantune pripun? kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Mestine penuh dengan doa lho. Insya Allah berkah barokah. Nggih. Tuku lontong wadahi tampah. Cakep. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Nggih. Alhamdulillah. Tuku lontong lalapane krai, muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Masya Pisan kas. Allah. Yo, siji kas. Tuku lontong jangane semur. Muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Masya Selanjutnya Allah. Cak TB aja kalah. Istimewa. Pantunnya Ngono kayak apa? kuwi. Seniman ki harus dikelihatkan seni dan budayanya berkata-kata. Parikan kok isone tuku lontong. Ketok nek arep ndongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif. Tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Adi, kula rokoke dereng. Iki senengane kok mirang-mirang ning wong iki lho iki. Lho Ketawa. Lah nyapa mirang timbangane kowe? Apa? Lah kowe iku mung nyemoni kowe. Kok nyemoni piye? Kowe mau parikan ndongakno gawe Warga desa Lamong nganggo pantun. Piye? Tuku lontong lalapan krai. Artine Wong Lamong kathah rejeki. ndongakno gawe Pantun. Ngaten niki leres napa klentu bocah? Ya bener. Benere ko ndi? Lho ndongakne piyai kene. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah. Nah kuwi. Gudange pantun nggih menika Bapak Ki Cahyo Kuntadi nggih Mas Yoyo. Nek jenengan dos pundi, Mas? Napa? Pantonipun kagem wong Numpak Lamong. andong dinane jemuah. Pak Andong. Artine Artine kabeh piyai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Apik nggo pantun, B. Ngaten niki bener. Bener. Jenengan nate pirsa kiai alim ulama ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pirengaken mboten? Ora. Lah kok sampean benerno ndonga gawe pantun? Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Lah nyuwun sewu, saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas kul a'udzu birobbinas. Iki salat bare jam pira? Donga menika sing prasaja kemawon blaka suta apa anane penonton paham, malaikat nyatete ra bingung. Oh, dadine rasa perlu pantun. Donga nggih pantun. Yen sampeyan piye dongane yen ra pantun? Duh, dongakno niku nggih sing blaka mawon, mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan bagas kuwarasan, seger waras, adoh saka bilai, cedhak rejeki, ayem tentrem, slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus piye cutel. Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah Allahumma. Amin. Kuwi nek sing ndek anak dan Iya, sing no. ndek anak. Lah ya berusaha. Lah berusaha wong kowe kurang ngerti resepe lho. Lho, ora duwe anak resepe ya berusaha no tirakat Sewu, to. Mas. Nggih. Iya ta. Niki enten hubungane kali kebudayaan. Budaya kan macem-macem to, Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku perlu sinau lek iki. Piye piye piye. Niku wonten dua cara, nyuwun sewu, Pak Adi. Kalau mau punya anak itu harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Terus? Lah, nek medis, Karo alternatif. Nek medis piye? Medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Lah yo. Aku ora ngerti obat takoni. Lah, wong kene ya padha Dokter spesialis, Mas. Kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan, insya Allah iso melekat, iso ndang meteng. Kuwi Kuwi nek secara medis. Medis. Lek alternatif. Alternatif niku diurut, Mas. Diurut piye? Diurut niku maksudnya Oh, nganu, dipijet, dipijet. Diurut atau dipijet iki lho. Umpama nyuwun Diurut sewu. ning ngono lho. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak, akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Carane ngurut. Di nganu, diglonyori nggo minyak. Ora. Gere. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi, terus Pak Haryono. Mesti duwe anak, Mas, niku. Sumpah niku. Gah aku lek nomor 4 gah aku. Wah, jenengan malah dhisik ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan ya iso dadi tuntunan nggih ngoten to, Mak Canggih Leres, Blimbung. leres. Dadine omongan iki ora kena saru-saru. Ora. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para-para piyayi agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah, Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Bu Citra Leslie tesih Pertiwi. Lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah, Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. Titele wae S.Sos. Sarjana sosial. Wah, kados bojo kula, Bu. Lho, bojone yang duwe titel. Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MMD. Wah, Hebat. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah, SPD Master Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Iya. Bojoku pacaran 2 tahun terus meteng. Ra kena nggih contoh babar Mboten kenging belas. contoh nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Nyapa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Nyapa? Loh, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning gone provinsi. Niki alhamdulillah iso ngehi contoh ning gone wargane, contone Bapak Haryono pinangka Bapak Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan. Tepuk tangan untuk Desa Lamong. Lho, iki ya mergo pemimpinan yang tegas, yang bijaksana. Tan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo Kuntadi. Ngopo? Iki ya pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah, nyapa lho kok apik-apik Mas Cahyo wis ngerti nek Mas Cahyo kene dadi dalang, aku wis ngerti. Lho lah iya. Lah, ngopo? Lho, hebat lho Pak Dalang, pemimpin ki abot lho. Dalang kok abot iki sing ngomong sapa? Mimpin para yaga, sinden, tukang sound, tukang terop kabeh. Iki pimpinane Pak Cahyo. Nyuwun sewu. Mangke ngoten to nggih? Nggih no. Nyuwun sewu, Pak, kula tak tanglet, dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah, nek abot nyapa ben bengi tanggapan? Loh, Iya to saiki. Nek Kula abot niku diselehno, nek enteng digawa. Ora ngono. Kula niku lak dadi kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng kula menika lak iso ndalang. Betul. Kula syukuri. Nggih. Akhire nggih mayang niku abot kaya ngapa, waton iso gawe bungahe tiyang kathah niku tegese dadi pahala. Abote nggen pundi? Loh, wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil nyambut gawe sewengi. Lah, rumangsane yoga niki mboten nyambut gawe. Yoga niki nggih nyambut gawe, Pak. Ning enek sing kurang. Napa? Mripate padha nyambut gawe ya, yoga kali dalang. Nggih. Kupinge ngrungokne. Lambe penggirong kaya sing kaya kuwi kan enek ya. Nyuwara, Oh, nggih. nyuwara nggih to. Terus Ning yen pengrawit kakinya diam, yen dalang tukang jaipong niku sikile nggih obah, Pak. Nek ora dipenyet muni iso bam bam bam, ora iso bem bem bem. Oh, Abote iya. nggih pundi? Jenengan dugi mriki nggawa debok ora? Ora. Lah, nek enteng. Wong teko rene ora usung-usung debok, karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Duk, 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 duk. Oh, 100 yuta. Abot apa enteng? Ya abot tetepan mergo aku nggawa cerita. Aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan petuah-petuah upamane satriya, satriya sing apik iku kudu sepi pamrih rame gawe, seneng tetulung marang pepadaning urip, men uripmu piguna tumrape nusa lan bangsa. Gawe kata-kata ngono kudu apal. Kudu apal. Kudu apal. Dibayar mboten? Dibayar. Ya enteng dibayar to, Pak. Nek ora dibayar kuwi abot. Kuwi jenenge Jer Basuki mawa beya. Maksude? Tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Gandeng aku wis rekoso, imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan. Akhirnya aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong. Judule napa niki wayangan? Napa? Judule lakon. Wahyu Katentreman. Jenengan iso nglakokne mboten? Ya iso. Enteng niku, Pak. Kok ngeyel iku lho. Pangapunten, iso nglakokne. Mas Yoyo, pangapunten. Nek ra iso nglakokne bingung niku nembe abot. Ning Wahyu Katentreman iki versine akeh. Piye carane men iso beda-beda ngono kuwi. Saged mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Saged napa mboten? Ya genah iso tanggung jawabku kok. Lah yo enteng. Sampeyan kok ngeyel to, Pak? Sekedap kula belani niki. Ndik, Andik, Dalem. kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkemmu. Nesu jenengan iki. Lah sampean nyepelekake gaweane dalang. Mboten nyepelekne, Pak. Kowe arep bela apa? Engko sik to. Kowe iki lho ning ngene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir, ora sadar diri lho. Sadar diri. Omamu Tuban. Heeh. Aku Blora mok bel, mok kenalke Mas Yoyo. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, Pak Dalang. Wis ngerti. Mati urip iki tergantung karo Pak Yoyo. Mok wilang-wilangke, mok isen-isenke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing nyekel bayarane kene. Pak Yoyo lah yo, ngene nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok, sing bayar iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Ning diliwatne aku. Lah nggih cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh, Kok sing ngeyel iku? Angkrek. Nggih napa mboten nyuwun sewu? Ora beda karo makelar beda. Lho, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lamong Badas Kediri. Bener. Saged napa mboten aku takon. Saged sing ngebel jenengan. Nggih. Sing bayari sinten? Sing bayari ya panitiane liwat aku. Lah nggih jenengan lewat hitungane sampean ki Bank Mekar mung dilewati tok. Sok. Lho kok ngeyel. Lambene syukur jeplak aku ora trimo lek carane ngono kuwi. Ora trimo kula dereng menehi kok. Oh, sik to. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, Nggih. sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya. Betul. Utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawake sinten kula nderek kemawon. Leres. Lajeng kula usulke. Nggih. Dagelane Cak Andi TB. Lah upamane sing tak usulke dudu sampeyan, bengi iki sampeyan merongos ning omah. Ora mungkin. Lho kok ora mungkin? Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Liyane itu tanggapan gelem ra gelem ya aku karenan. Sampeyan ra iso milih. Iya lah kuwi bener pancen. Arep milih Komet wis karo Mas Kangko. Iya. Jok Kluthuk wis karo Pak Minto. Tak percil no. Lah percil tanggapan tengene Pak Eko. Karek sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Oh iya. Sampeyan gelem ra gelem pilihane namung kula nggih napa mboten? Iya. Lah, ngono. Mula gandeng kowe tak pilih, ayo kita chemistry. Lah. Bersatu. Aja saling merendahkan martabat. Contohlah Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. Pemimpin. Pamong. Lah iya. Perwakilan rakyat itu wakili rakyat, bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Pak Hadi nggih ngaten. Bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres napa mboten? Leres. Sakniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Yo ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar Gareng Petruk Bagong. Punakawan sing tugase abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged? Lah bapake mimpin dhek, mimpin anak-anake, mimpin wargane, uga ngayomi karo para Pandhawa. Aduh, aduh. Bener lho, Be, wi. Bengi iki Pak Hadi salah. Piye to? Nyuwun sewu punakawan ngertos? Ngerti. Sing tugase abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake Gareng Petruk Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh, aku isin karo Mbah Suklon Suwondo aku nek ngene carane iki. Aduh, jatuh martabatku. Kowe aja nyandak-nyandak bapakku ngopo teko bapakku barang. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangkep. oleh nyerep ingkang rama. Sampeyan ora ngerti wayang, lakon sing akeh magepokan karo Ponokawan, mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Semar mbangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar mbabar jati diri. Selalu Semar. Bangun niku abot. Abot. Punakawan sing tugase abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, nggawa penumpang ben bino ora tau sambat. Rena keprondasmu kowe. Lho, kok jenengan nesu niku pripun to? Kuwi bis. Lah jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Bacok sisan lho. Abot Bagong niku. Dalang kok padake kaya bis iki lho. Ning Ponokawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Punakawan. Punakawan. Punakawan iki Semar Petro Bagong Gareng. Nggih anu to Gareng, Gareng anak barep mesti sugih. Ora iso. Ya sing sugih si dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar neng ndi ora ya. Wayang sing nggone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Alah Semar iku sosok ana sepine. Kresna. Alah Kresna sosok tinggal arisan piring sepi. Ora ngerti to? Ora ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh Baladewa sakniki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Cah cilik-cilik wah tenan rame lampune kelip-kelip. Lambemu menengah. Pak Haji biasa kalih mboten percaya kalih kula teng mriki. Iki omongan kok iso sak penake dhewe lho. Baladewa rawame Pak tenan saiki Pak. Ah, Banana wantosene kalah, Pak. Iki ra kok kaya Lho, nek mboten percaya jenengan tanglet iki lho. Sapa? Lho, niki nek wah piye to? Lucy Brahman. Lucy Brahman niku pegawai negeri, Bener. sosone bengi tanggapan. Tapi nek mboten mayang, niki tenggene Baladewa, Pak. Usaha Kowe aja menghina lho kowe. saes. Fitnah lho kuwi. Wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es Marimas. Piye no wi? Dadi nek ana wong lanang liwat, "Mari Mas." Mari Mas karo Jajus. Sik, jumeneng Mbak Lucy, sampean kudune seorang wanita harus bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya apa? Ayo, iki. Duduk, duduk. Pangapunten. Nggih Bu Lucy alhamdulillah sehat seger waras. Menika ndereke Pak Cahyo. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahya Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah lak nggih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten riki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku Injih. matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingking jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi TB ngelokne jenengan Marimas ngono mau. Luwak niki ta? Eh? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng yo ben. Penting ak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Nggih. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Leres. Kagem contoh menika Bapak Hadi Setiawan, Wah, nggih. Bapak Hadi Setiawan piyayine sampun karismatik. Manunggaling piyayine kawula Gusti. sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah, syukur. Klebet Pak Lurah Lamong nggih Klebet Makassar. Pak Lurah Lamong, Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata Inggih. inggih rawuh, keluarga besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bapak. Ra iku ditabrak bis Bagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok slenting-slenting kok mireng mboten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau germo? Jenengan teng Baladewa ngoten. Jare jenengane teng mriku senengane parikan kian. Tanjung ya Perak kapale kobong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong ngoten niku. Terus aku liwat karo jawab. Nggih. Tuku duku katutan lengo. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Pak Lurah bering mojake lho kok. Pak Lurah iki ora tau ngono Survei, kuwi kok. Nggih. Mboten namung guyon, kula niku ngertos elek-elek ngaten iki titel hebat lho, Mas. Kok elek-elek piyayine cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibarate Kok nek kaya rupamu bagus-bagus kok, cara Dik? nek cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Kartadi. Gadung Indonesia. Sekar Taji. Kartadi. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Boten Son Horek. Iya, ngebunyi gundulmu kuwi. Apa kowe? Nesu we nesu. Sampeyan ku ning kene iku teko iku aja nesu. Lah kowe ket mau pirang boro ki ngalembono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene Ki Cahya Kuntadu. Kuwi dalang kondang Kuntadi. Kuntadi. Lho, ngerti rupamu malih arep muni Pak Kuntadi klir Kutandu. Eh, Pegel aku. Mas, Apa? Kuntadi ambune ngene iki to. Ora. Ora enak Kuntadi ini. Lha karma sing kok tampa kok. Sik to jane wis arep Lah minta ngenyek maaf. neh ya Lek, ngenyek neh nyun sewu. Lho, hah lho, wangi to? Ambune apa? Ya, ambune anu to iwak pitik aku Ya, remang iwak iwak pitik ya. Iya. Iki lho wangi awakmu lho. Hah, lho. Wangi to? Oh, iya. Mambu no. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh kuwi perawatan. Perawatan. Sinden kuwi ya arep raup kuwi lho, nggih cuci muka, facial kuwi lho, gawe krem sing larang. Alah gawe krim karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kowe lagi skincare, nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu Aqua. Ting gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus niku ndamel Sprite. Raupe mawon Fanta. Nggih. Cawik niku lho ndamel ale-ale, Pak. Nek pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Oh, tapi lewegi, Pak. Ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel ale-ale iki. Mas Cahyo mesti seneng, Mas. Lewegi, Mas. Ora sudi. Sembrono iki lho. Lah damel napa? Ora wis banyu biasa ora. Lah, biar rasanya ra ono. Wis sabar, dino disepele gak apa-apa, Bu Lucy. Sampeyan jare ababe mambu, aku duwe cara ben ababe ra mambu. Ora enek apa? Dinget. Ora ana. Sinden kuwi sing mambu kabeh cis cis ambune lenga wangi. Masamu sinden lagi gebres. Hah, metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Wuh, keringete sinden metu ali-ali. Bloboke mawon tape lho, Pak. Gebres kok metu mutiara iki dadi Lho, apa? sinden masa kini kok. Apa ya kebacut to keringet kok minyak wangi. Mbok disesuaikan, contohlah Bu sinten kuwi? Yo, sapa? Aja Bu didudoi. Citra Pertiwi, Bu Leslie Bu Citra. Leslie Asma Kinarwa Japa. Leslie, Les niku saking ibu, Li saka bapak. Wis. Aja sampe kleru ngatekne lho. Kok ya kok Ora ngatekno derek nang ibu engko. Ora sungkan karo Bu Leslie kok sombonge kaya ngono. Loh, Ibu Leslie loh, sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita Nah, ya ta? betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek nampar larang ora umum. Wis sampe Lho pelok. ngono kuwi tegere wong wadon ki ya rasa. Ya ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, manip lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Leres mboten, Mas? Heeh, bener. Oh. Ya, pinter ya Mas, rupane kaya jen ritek ya iso La ngerti. in sakartum apa, Mas? Iki ku lho pokoke. Wajikan aku balai kapartum ina ada bila sadik. Syukur, sepenting ku syukur, aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rina wengi gawe sapa? Wong wedok. Paham apa ora kowe iku? Lah kuwi ya wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Masya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono ngono lho. Golek sing kuru nyapur rabi golek selemu. Piye to kowe iki? Lah masya aku mbiyen ya kuru. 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 Iya potonganmu kok celengan Semar. Kowe ora ngerti Bapak Hadi karo ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono ku lho. Yo makane ngundang Lucy Brahman. Nggih. Ngono. Pak yo sinden bergita bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Alah lah potonganmu kaya sepeda motor NMAX ngono kok. Apa? Anggere nak terus meke-meke. Alah. Wong kok sosok. Sik, Mas. Kok sing rukun Nggih. geno to jane kok sok. Nyelani riyin nggih. Nggih. Menika wonten nawala kepada Ki Cahya Kuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwo, khususipun Ki Sukron Suwondo rumiyin. Nggih, dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Huning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Wah, Nggih. iki. Nggih. Sik siji sisan. Nggih. Nggih, sing maca sampean, Bi. Iki rada ruwet ya tulisane. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya. Kula badhe nyuwun gendeng Gending. Oh, aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni i. Lah kudune. Endi? Dikeki wulu. Endi wulune? Masa disubut nek Bul rambut. bul bul ki bul. Kendang to. Tak lho, malah ngeslot. Adake kowe ora. Tak kei wulu sih. Baleni. Kula nyuwun gendeng, alah ceblok tak kei sing akeh ya, Pak. Jawa kono wulu sing akeh. Lani. Kula nyuwun diwut-diwut kakean. Kula badhe nyuwun gending Gubuk Asmara Sesideman. Oh nggih. Matur suwun saking kula Bung Sam, Pak. Bung Sam. Bung Sam, Bung Nggih. Sam. Nggih. Niki Niki sing minangkani Mbak Lucy yen Gubuk Asmara jos dhek. Saestu. Tenan. Napa? Sangat menjiwai. Oh, anu wau Sri Huning riyen. Niki wo enten Sri Huning. Sri Huning. Niki kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Nggih. Ya kowe siap ora wong Tuban lho? Ya siap. Lakone Sri Huning ya? Sri Huning. Nggih. Oke. Kowe dadi Sri Huning. Oh iya. Dadi Sri Huninge kowe. Iya. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono iki lho? Lapo? Kowe dadi Wiratmaya. Lho, iso Wiratmaya ya. Lakone apa iki? Sri Huning. Dadi Sri Huning sapa? Kene. Mau. Lho. Aku ya ora sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane kamu kaya wedhus. Kok gegerne ya. Iki tak toprakne ben rukun chemistry-ne ben pethuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul sutradarane. Iya to. Kene Sri Huninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben uda rasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Heh. Endi? Iya. Nek ngomong rada banter kuwi budek. Sri Huning ning gone taman iki uda rasa. Lah. Uda. Kok uda iki piye ta, Be? Uda rasa. Layak kok bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko. Iya. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku etok-etok gelem. Eh, Ora ngono. sing wibawa ora gelem entok-entok. Ora ngono kok iso. Tondongane ana, tondongane. Ya, Mas. Nah, tondongane. Bersama Ketoprak Sapta Mandala. Sampean. Dirasane ngeten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Wis siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sri Huning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa Kang Mas Sri Huning. Kosek. Kosek. Aku ora pengen metu. Kene ben angen omong-omong dhisik apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Kowe nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sri Huning ngono. Ya ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ana wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya? Mendah kene bungai rasa atiku. Wiratmaya! Wayam. Bisa Yai. Eh, Ono. rene lho marahe. Balik ora konsen Yai. Nek kene wis udara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya, kowe langsung metu bisa Sri Huning. Eling-eling. Ya ya. Mendah boyo bungae rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa Yai. Wiratmaya yo nyosor ae. Geseng srine. Kang Mas Wiratmoyo. Geseng srine. Ora nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmoyo. Aku ketoke salah kamar gitu. Sakek bungae lho. Bungae-bungae ngageti Wiratmoyo kok mosok. Lah apa enek Wiratmoyo Srine iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmoyone kaya Pak Dalang ganteng lho, Wiratmoyo mripate becik, mosok blangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu ditrimani iki ya padha. Gak kok malah genteni mondol iki piye to iki? Blangkone diajeng Sriuning. Tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene. Aku kelakon sowan ning Taman Kaputren ya. Mula saka kuwi diajeng. Wah, greget iki, greget. Diajeng Sriuning tak sengaja teko ning papan kene. Men urip, pakeliramu men urip. Kira Kangenku tanpa upama mergo aku kapang karo sliramu. Sing ngenongi Mas Yoyo wae. Ganggu wis. Mas sing apik Mas nggih. Iya, ngambian kulino susu budaya. Wah nggih. Trotok-trotok terus. Sriuning urung nyauri barang kok. Mas. Nah, lho rungokno kentongan iki kaya ngene iki. Aku tak malu belajar. Tak tok tak tok. Kang Mas Wiratmoyo. Diajeng Sriuning. Kang Mas Wiratmoyo. Ngene lho, kentongan iki ngene iki. Oke, Pak De. Walah telek, telek. Masa tumon Wiratmoyo karo Sriuning kok terus woyo-woyo iki lho. Berarti lah apa kalau. Eh, mboten usah seneng iki. Aku salah Yo terus. kleru kabeh to. Sing Piye pas to apa sing contone pas? piye piye sing Eh, aku sing ngentongi. Tok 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 Iya. tok tok. Tok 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 tok. Monggo. Tok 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 tok. Kang Mas Wiratmoyo. Tok tok. Tok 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 tok. Tok tok tok. Tok tok tok. Tok tok tok. Ya. Keplanter. Kowe ngese Wiratmoyo kowe, eh. Mosok ndang ketoprak apa ora? Mayang Koro iki tok Kurang ajar. Madangkara. Madang Koro iki tolak ukur. Aja Madang sing isine Koro. ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi. Ketoprak kaya ora toto. Val, lo Val. Lo Val, Warai. tulung dolen kendange. Eh. Kowe mbayari apa piye kok ngongkon, eh? Sing apik. Apa ora isin karo Ndoyi? Iya. Ndoyi pengibot. Oke dadi pengendang sing. Diajeng sining anu niki gandrunge sak karep nggih. Karep. Karep kentongan nek aku tenanan lagi ora. Pelok pelok pelok. Diajeng sining. Kula wonten dawuh Kang. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana limang perkara kang bakal tak aturke wong. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kapindho wong kang soleh kumpul ana, kang katelu surat Al-Ilaqah. Kuwi tombo ati lho, ngawur. Piye wong padha pacangane Sing tenanan ngono lho. Rukun iso. Bose pripun to, Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Kuwi karo kae lho maksudnya. Oh, karo kono. Karo kono. Kok jenengan mboten saged dong, Mas, ndak duwe wong iki, Mas. Lah wis kari-kari Ayo, gandrung, piye? gandrung. Gandrung, gandrung. Gandrung, Pelok, pelok, gandrung. pelok, pelok. Ben ono nuansa beda. Iki lho pelok iki lho, Mas. Pelok 6, pelok 6. Waduh, ngerti 6 barang ae. Moluroji. Iya. Kok ya apa lho? Roji ayo. Pelok ya. Lah kuwi ora pelok kok. Piye bawa di rumah apa piye? Ora sing nggone Anoman Obong, Anoman Obong. Anoman Obong niku lho, Mas, Asmara Dono nggih. Ngono taritane. Piye? Gelem gelem. Duh, tibone i. Gelem kowe tak rabi. Nah, tibone i. Diajeng Sriuning. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Wong lanang piye? Kok panas atiku. Aku ngeslot bandanono. Oh, wedokan sobek aku ki ndek bojo kaya lutung. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wiratmaya enggal bongko. Tapi lo gak gue to, Pak. Lah mosok kowe kaya ngono apa Kata-katamu kaya iki yo Balik, itu. Ah, pelok ora ono sing bener. Diajeng Sriuning Kula wonten dawuh tak gandrung sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Saged Bapak Mas Hadi. Indronipun. Rukun Islam Ki arep bawa apa? Kuwi bawa pepeling sing katresnan lho. Sin. Sideman yo kena gadhe. Sideman apa nyidam sari yo kena. Anu bawane Sriuning lagune Sriuning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? Nano nano. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya cocok. Diajeng. Diajeng. Wonten apa Kang Kula Mas? wonten dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun Kakang? Sumpah lahir tumusing batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayine kaya ngono. Apa kena tak ugemi Najan toh sampeyane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri. Sri Kuning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono Diajeng? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe wong ayu. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur woh ing katresnanku Diajeng? Ah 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 ah. ah. Kebacut. Guyune iki sithik Sing wibawa. Ah, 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 ngono. Truk Aduh, ki apa to? Cuk prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya. Upama kowe kelakon dadi garwaku kowe nyuwun apa Diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil? Nggih. Apa ya kelakon Diajeng? Aku rene Lah ngebis. umpamane kok ya Aku rene ngebis bakon tuku mobil duwe sapa? Wiratmaya sing sembodo. Lah pripun upami jenengan, upami jenengan? Ayo. Kowe Cara Kang Mas Wiratmoyo, Kepiye benjing wong lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Aja kok Mas. mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe wong Estu ayu. atur panjenengan menika, Kang Mas. Ya ngono bungah. Diajeng Sri Uning. Apa? Yen to kowe gelem dhaup karo aku, kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan to, tenanan sing apik, nyuwun apa diajeng? Lah paling rambut turuti. Tak turut, nyuwun apa sik? Gelak. Nyuwun apa? Ambulan ki mayit kowe kuwi tak. Aja nesu to. Gelak. Kowe nyuwun apa, sayang? Tenan apa ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun Mobil. Mobil. Inggih, Tenan Kang Mas. kuwi. Inggih. Yo gampang, ben ditukokno dalange diajeng ya. Iki mau gelem nukokno ngono. Kaya ngono. Berkorban buat teman iku sah, Pak. Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing wecok. Dahar. Ini maem. Oh. Mangan Roti, roti, kuwi roti. Kuwi roti. Iki lho, iki lho, iki lho. Wis ora sah, ora sah, ora sida, ora sida. Iya. Wis ora sida, ora sida. Nyilek sik ya. Tak tukokno. Olah nang Kuwi kene. anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Lah, putane jenengan. Ha. Wis kebeneran ya, engko njaluk ijol Pak ya. Ya. Duh. Wis gak usah, wis gak usah. Ora. Oh, barang Apa kowe colongan. gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngono diajeng. Upama besok Eh, diajeng. Kowe jane wong apa Bacon. Aedes aegypti ora? Ayo. Iki apa iki? Ambune yo wangi ya. Eh, terus e. Dok prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya. Oh. Sabar usum akeh nyamuk ya, Be ya. Wekasan Sri Huning gugur terus Eh. Mongko musti mongko mustikane. Mustikane ing bangsa Sri Huning. Kula wonten dawuh, Kang Mas Wiratmoyo. Tak kira nggonku andum katresnan marang sliramu kaya-kaya wis ora bisa tak ampet ya. Semanten ugi manah kawula, Kang Mas. Mula saka kuwi ayo, ayo jejodohan teruske apa kang dadi kekundangan. Inggih. Monggo, Kang Mas. Sri Huning. Mbak Lucy Brahman Mitin Otario Ponorogo Pren. Srayameng mustika tuban labuh tresnan sabaya pati Marang Wiratmoyo Kang Mus prasetya arep banti. Matur sembah nuwun. Kejawi menika live streaming YouTube Kuntadi Channel ugi dipun tayangaken wonten ing Ndoho TV. Ingkang kepareng nyimak menika Bapak Ki Mujianto ingkang ngersakaken kula tampar. Wih. Ugi sugeng dalu pilang kenceng monitor saking Pak Marsono Mbok Edian. Wah ya. Ki Mbayarka nggih. Niki wau Gubuk Asmara, ayo. Sekalian. Nggih. Wes, alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya nang bir, ayo ben rodok rame panggungnya, ben rodok kebak. Ayo nggih. Oh nggih. Kalian Mbak Iki. Lucy, ayo. Duet nih. Nggih. Bir kita niku made in Kediri, Mas nggih. Lah nggih niki tuan rumah Wah, niki. tuan Nah, rumah. piyayine Putra daerah. lentir kuning lah iki lek iki seleramu. Gak apa-apa mau sampean rabi karo Mbak Birgita ini malah memperbaiki keturunan anak-anakmu metu dadine ula weling. Lah kok iso? Lah Birgita putih sampean ireng. Zebra cross. Ora Monggo. aku tak jujur. Ora macem-macem. Piye Bir, marem ya iso nyinden ning kabupatenmu dhewe. Nggih, anu sakderengipun kenalan riyin nggih Pak kula Nggih, Pak. nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Kula niku aslinipun nggih Kabupaten Kediri, Daerah ngendi, Nduk? Kecamatan Semen, Pak. Desane Kedak. Kedak. Nggih, asline. Karo Semampir ngendi nih? Ya rada 10 kilo lah, Pak. Wah, 10 kilo. Nggih. Sampeyan iki sing ngapal kok Semampir tok to, Pak? Lah iya, Pak. Aku ndembene nate dipun timbali kalian anggota Dewan Kota Kediri sakwise kuwi lokalisasi ditutup terus akhirnya wayangan teng mriku. Wah, hebat luar biasa. Mula kula apal. Nggih. Kediri wis ra ono kompleks saiki. Di sini pun sudah bersih. Betul. Yang namanya pekat penyakit masyarakat. Komplek wis ra ono. Alhamdulillah. Mergo saiki zamane online. Lah lah, kok iso. Oh, malah saya cetha iki. Lek genduk Winong menika saking Tulungagung. Wah, Ponakan niki. kula niki nggih. Wah, Alhamdulillah nembe seminggu kepungkur Cak TB kalih Dalem. Mas Gandul menika bar meraih juara satu lomba sindenan tingkat nasional. Wah, luar biasa. Wis. Dengan hadiah uang tunai 750 wah. Wah, niki calon penerusnya Bu Kesi, Pak nggih. Oh nggih. Wah, bagus. Amin niku Mas Luar biasa. TB winani nggih badhe menggondol tingkat Kabupaten Tuban Apa? Menyanyi. Tiap pesertanya 10 ya, Be ya. 10 tapi sing Juara 1. Sing songo bisu. Lah iya. Oke bisu toh. Layak menang. Madang karai pilihan. Gawa dhisik wiwit saka Nduk Winong iki nang. Ayo, pocong nang. Ayo. Pocong, pocong. Tendak wae kok. Nyingkar nyingkur. Ugi kula aturaken Pak Waris Sugiono saking Surabaya sembah nuwun lan ugi para penonton ingkang rumiyin pernah menikmati jaya-jayanya Ki Sukron Suwondo. Ya, nggih. Terus, Nduk. Wiwitane nyingkar nyingkur. Bocah ayu suarane apik, dedeke apik. Terus kowe pengen duwe bojo kaya ngene iki? Alah, aku Heeh. alah sorry ora, Mbak. Lah, piye toh? Ora normal berarti pean. Ora aku nek dikek iki moh. Terus Kenapa? Sumpah, tapi nek dipaksa gelem. Alah. Lambene. Oper Bagus. Lingsem yen kemutan. Piye Mas Andi? Suarane Mbak Birgita. Menawi Birgita ugi nate nderek anu lomba. Banjur takoni Ya, dhewe piye. Mas. Pun nate nderek lomba. Iya Mas. Lomba apa, Nduk? Juara satu renang aku Mas. Tenang. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang lho? Loh, renang ki mengolah pernafasan Oh iya bener. Pernapasan perut jadi ya. Bojomu ki ya tau melu lomba renang. Lomba ora bojoku riyin anu Pak lomba elek-elek tau menang anu melok lomba mlayu untuk TV, Pak. Alhamdulillah. Elok lho kuwi hadiah Iya. TV ngono maksudnya. Nggih, Ora lomba siji. mlayu untuk TV. Jam piro kuwi? Jam 12 bengi, Pak. Pesertane telu. Heeh. Sopo ae? Bojoku polisi karo sing di TV. Wah, sik to. Paling Kok modele bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel kok maling. Nek kecekel maling, bojoku ora kecekel. Lah, tapi doyak polisi iki, Be. Lho, tapi kan untuk TV. Jenengan pesen pirang in mangke kula pesen. Ngomong, ngomong. Maling kok bangga ya lho rumah sakit. Ya salah ringkas piye. Lelampahan kang kawuri. Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon Gubuk Asmara. Dados. Ayo yo. Enak tenan, Mas. Ya ya yo, ya ya yo. Pino. Tanpa bentang, tanpa kuasa, betapa keteman asmara. Gubuk kae pada batin, Mas, wiwit biyen tomah kasaiki, Mas. Gubuk kae kebak cerita tengah wangi nganti gak terima. Keju. Ya, keju keri kowe, keri. Ya. Metu jaranan keri kowe. Rusakno wis akrab kita ya. Cak nai balas dendam ra iso kowe karo aku ya. Catatan sajroning ati. Aku kowe dadi garwa. Oh. Ayo, Duk, seblak nih, Duk. Seblak nih, Duk. Hei. Tepuk tangan para lenggah untuk Mbak Winong Nawangsih asli Tulungagung. Istimewa jaranane hebat. Wis mesti iso njeget jaranan senterewe. Nggih. Jaranan ini sepenting apane, Mas TB? Eh? Jaranan ini sepenting apane? Oh, jaran penting yo gerake to, Mas, sikune. Nek jenengan sepenting napane? Ya jarane kuwi wong jenenge jaranan kok. Lah jaranan sing penting apane? Kathoke. Lah kok penari jaranan ra kathokan nak lucu. Sing penting nganggo kathok. Oh ya nek gawe sarung ra iso ya. Ya sing penting kolore ngangge kathok tanpa kolor ya ceblok terus. Lah iya kuwi. Lah sing penting napa? Kolore. Yo kaine. Lho, lah lah kok kolor tok ora ono kaine, operasi. Oh ijek ae lho rumahku. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Matur nuwun dumateng Mas TB kalian Mas Gandul nggih. Mas Gandul, Pak. Parang nyengkuyung dumateng kula. Saestu. Tetep ngaturaken selamat sukses kagem Bapak Hadi Setiawan beserta jajarannya tetap barokah dan amanah. Sumrambahipun dumateng sedaya para warga masyarakat ing laladan Lamong mriki Badas, mugi-mugi tansah pikantuk pengasih saking Gusti, anggenipun nyambut damel dipun paringi gangsar lan lancar. Amin. Bekerja adalah ibadah, ewadene rejeki adalah jatah. Semoga seluruh warga masyarakat Lamong antuk barokah. Amin. Lampanipun wahyu katentreman mugi-mugi kena kanggo kaca brenggala tumraping sedaya para warga. Amin. Amin. Thank you.